nyanyi pijen no. Jodoh tukar dingin jare papai melia jodoh tukar dingin jete terati papai eru lemeting kok pasti anak kabe cinta bi pasti ya anak maune daftare papai eru dikit dadi ne ngantri mimi danisem mama darma sing lagi duwe hajat kanggo teterati sing paling eman dhewe. Ayo papai Erul, papai Meli sing duwe baju biru, sing duwe jodoh tukar tangan cok Kang Joni kabeh bae. Kanggo teterati, kanggo mama Depi Mama Dini.